Sri Kuncara saha ibu sumrambah sedaya kulawarga miwah para sesepuh pinisepuh ing Kampung Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta menika. Panjenenganipun Bapak Sri Kuncara sekaliyan sowan kula sarombongan inggih awit pangestunipun Bapak Sri Kuncara sekaliyan kasembah pangestunipun para sesepuh lan para pinisepuh ing ngriki. Lampah kula sarombongan saking griya ing Pandhéan Umbulharja Ngayogyakarta dumugi ing wisma ngriki inggih kanthi wilujeng dumugi ing wisma ngriki inggih kanthi wilujeng nir ing sambe kala. Nanging mbok bilih sowan kula sarombongan kawawas randhat kepara kaset satemah boten saged ngetrepi dhateng titi wanci ingkang sampun pinasti. Sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selai. Sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selai. Awit saking menika kula nyuwun agunging samudra pangarsami. Sakalangkung damel bombonging manah dene sadateng kula sarombongan tinampi lan ing angacaran. Dene sadateng kula sarombongan tinampi lan ing acaranan kanthi satataning kekadangan pinapak kanthi gupuh sarta pinaringan lungguh lan pasugatan ingkang saestu mungguh. Awit saking menika sepisan malih kula ngaturaken agunging panuwun. Dene menggah wigatos sing sowan kula inggih nglarapaken kondur panganten sarimbit nenggih Nak Mas Bima Hadisurya lan Nak Ajeng Dewi Wulandari wonten ngarsanipun Bapak Ibu Sri Kuncara sakulawarga. Junduk dawuhipun Bapak Ibu Sri Kuncara kapengker bilih menawi sampun dumugi titi wanci putra kekalih kadhaupna kanthi saktataning agami Islam awit saking pangestunipun inggih sampun kaleksanan ing dinten Jemuah Kliwon Surya kaping 1 September warsa 2023 wanci jam 8 enjing lan sawetawis dipun pahargya kanthi pawiwahan prasaja ing dinten Minggu Pahing Surya kaping 3 September warsa 2023 wonten ing griya Pandhéan Umbulharja Ngayogyakarta. Kula suwunaken donga pamuji lan panjurung pangestu tumanduk dumateng panganten sarimbit. Mugi panganten sarimbit tansah winantu ing karaharjan anggenipun mangun bebrayan saged atut runtut guyub rukun ayam tentrem tansah celak ing kabegjan lan kanugrahan. Sempulur rejekinipun serta tinebihna godha rencana nir ing sambe kala. Mawujud dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi tumuli kaparingan momongan ingkang saged damel bombong lare ingkang soleh lan solehah luhur bebudinipun putra ingkang bagus warnanipun sulistya citranipun luhur